Omah iki mumet. Nanti ngene gue budhe kepek reneng. Wis kuwi meh pisan gacok. Malah misi nyapa maksudmu nyapa misi aku nyapa. Ana masalah apa nyapa? Aku ini DP. DP nyapa? Bet nih. Malah bet nih apa? Isem apa-apa. Budhe kepek ya. Nyapu wis barang iki Pak. Arep yo apa buat. Wah, enggak langsung dulu. Ya, ayo toh yo. Yo. Beli kok dikepek barang arep yo. Yes, aku ngene budrek nang omah wis budrek mumet. Jar golek nyanti. Sembo sak temune nang ndi nggone engko. Ah, jar ribet iki wong. Sampe. Apa ya? Gacok. Bude. Hei. Jangan golek rono. Yo ae. Simpan. Yo, sisi ana sisi aku dene ulah kok. Pasti karo ulah. Malah sampai kok kecat ikat aku. Gak. Oh, boleh. Nyapa? Tanduran kopi iki. Kalau mama tak Dedek. kurang. Blok kabeh. Yo kowe blok jalan kene malah polo. Enak. Yo karepmu manut. Kinti dalan nyanti. Dalane nyandi iki. Ora jalan ngene wong. Jalan-jalan ae dungak sik. Ya kowe liwat kono. Info ta dalane Wis karepmu iki lah, ning iki padha jalan. ae. Wah. Cek kae ngono temaro. Sampai. Sampai. Iya Aku lho celuk cewek. Wah, lagi celuk cewek. Lho, Kowe iki nyapo iki? Aku lho nenek-nenek celuk cewek. Hah? Pendelengmu lho piye? Kowe iki nyapo ngono? Ngarit ta bagus. nenek-nenek holi. Lah iki lho, coblokku lemu sukete akeh. Lah piye lah radi ilaki sukete gede pakan wedhus. Napa lho celuk kene? Yo, Wong. Wong. omah yo mumet. Lah nyapo? Urip kok dhewe mumet-mumet. Ayo, jane aku ira ser ada kileran ning dalan ngene cok kene iki. Iki kon liwat ngendi? Enek lho kene medhino kene. Lah iki munggah kene ya enek. Lah nyapa lho celuk kene? Dirawi golek nang kulo. Oh, arep kok kapakne? Hah? Arep kok kapakne goleki? Ditakono kuwi to. Kae sing ngejak goleki, Mang. Lah nyapa kowe dijak goleki? Wah, Kira nyapa? Ora ora dalan ngono lho, Dek. Weh. ya to pekok to iki. Iki kene aku lemu, sukete lemu dibubuti Ya. karo ge olahraga. Kok kowe iki ngono? Lah ya piye? Tuwek oke kan yo sehat. Lah kan omah seputar-seputar malah ora sehat. Wek waktu susane lek raban ya. Kira apa-apa, penting awake sehat, kuat, semangat. Yo kene aku. Yo aja ngono to, Lele.
kowe. Sakjane kowe iki anake sapa lho? Ya anake wong ya anake. Ki nyapa kowe kluyuran terus kene? Yo mireng omah mumet. Golek semua mata arep nyapa kok goleki aku ki? Sembuh moro-moro kepikiran yo. Jarak ngene iki. Ndak, maksudmu aku kan ngaret kok goleki. Lah kowe mumet kok goleki aku ki arep nyang apa? Ya omong-omongan apa dingah ngono. Sing diomongne apa? Ya sembuh. Apa Rewangi ngaret? Lah kiremen. Kere ngewahi kowe. Yo gak suka. Wes saiki ngene. Kowe goleki aku mang keperluane apa? Limpuh kowe lho, Cok. Wah, iso takon aku lho. Ya wes tak sawang-sawang lho raimu iki kok akeh pikiran iki mbok pikir apa weh? Ya ora apa-apa to. Raimu Ora oleh, sawake kowe sing ora ada ngomong. Sopo yo omong-omongan apa dingah ngono aku ning omah Ndak. mumet. Sing diomong niki soal apa? Iya. Kowe iki pengen apa? Arep takok karo aku golek aku sampe Iya, Mek. teko ngalas ki pengen ngomong apa? Tok omong. Oh curhat. Perkara apa? Lah mumet wis ngombe. MUMET. Lah wis ngombe obat apa urung? Karek tunggak semene. Kowe engko yo tiba lho nek aja ngono kuwi. Tunggak Sik to. Kowe mang rene iki lho arep nyang apa perluanmu? Omongan ngene iki lho. Ngomong ben piye? Kowe engko lek tiba. Bocah iki kurang gawean iki. Beh. Wayang Rewangi kok. Sik to. Kowe iki mestine lek goleki aku, ya to, sampe ning kebonan ngarit kok susul ki mestine nang sing arep mbok omongne. Omong. Omong apa ngarepan? Wis ora omong-omongan mek jarak ngene iki. Oh, lek sedok aku wis lega. Iya. Wis seneng. Jarak ya, Tren. Wis seneng. Ya alhamdulillah lek ngono. Apa kok Rewangi ngarit? Gah. Astagfirullahaladzim. Pemuda apa itu? Pemuda. Pemuda apa? Pemuda Pemuda itu apa yang itu? sehat, rajin bekerja, olahraga. Oke nih wong ngejim. Wong ngejim mek Ngejim ki apa? Aku nggak tahu. Wah, Oh, maksudnya? angkat berat. Gatek. Kowe iki nusul rene mek arep rusak tandur aku. Udah aku. Nyapa lu turut kene bareng ibeh. Bisa Iki jambul mencari karabeles. sepurane. Kowe iki cekutak iki luar nyapa? Orangnya apa? Jarak. Ih saya lek Untungnya jarak kalau apa untungnya jarak apa wis lek ngono muli ora wangono gawa rambanku kae. Oh, gak. Alah sithik kalau sing titik lo. Mau. Ki nyapa lu nusul bareng ibeh. Nah, aku maksir ku cuma Jajan. raimu kuwi Andra. Hei, nyapa. Asik Nyapa, ya. Cok? Wong mang wis aku lho saiki mbok pindho kowe. Ora apa-apa lek. Ngono kuwi Gajine. penting apa lho. Mana kowe ra gelem ngangkat ramban. Ngono kuwi lek dikongkon wong tuwek lho ora gelem. Jancuk yo. Wah, ngono kuwi rapat. Keren kaduan wong pisan sepurane ya. Oh, wae dalan tak sasak lah. Iki ganteng. Ah, Kan nyandi. wah hati. Golek solusi ning mbok anu. Piti, kepek. Iya. Iya betul loh. Yo kuwi ora anu malah ngono kae, malah dijaraki. Jane ya asik jarane anu, Jarane ku jarane. Wong arek ku jarane lho. jarani jaraki. Jaraki. Iya. Jaraki buat dikepek ya asik. Nyamper ora cuk. Serem. Keplese mang. Memang keplese. Soro, dalane soro. Celah. Memang keplese iki delok ya apa lho, Bos. Iki dalane angel lho piye? Yalah lah, urang gonto. Nanti ya. Hah? Nanti. Oh, saya maaf, Bos. Awis kesel. Ya, wis cetukan wong sak wedi. Oka. Coba Pipi. Kok pipi? Itu. Kau listening. aku ya lali to, Kak. Sopo ya? Sopo kowe jenenge? Wae dulur telu lho. Dulur telu. Ada apa? Nek kocok kabeh to.
telu-telune koto kabeh. Aku apal kuwi dermek piti karo kepek. Wis kuwi lho. Ngono ta yo kuwalik kepek karo temi. Sopo ya? Di kepek. Sopo? Citoke lho. Sopo kuwi jenenge? Tompo. Tompo, lha yo kuwi lho, maksud kuwi. Nyanti yo. Sirang ngak. Ora. Oke ilang konconya ae, Pak. Mbah wis pae dulur telu wis ngeleram. Wis mikir ket nyanti-nyanti. Unik kabeh ya lho. Arek gumon aku kelaran. Unik kan. Unik kabeh lho. Sing sitok apa sing kepek mangalah kerenge ra umum. Sing piti kuwi yo ora pati yo kerengo. Heeh, ra nemen-nemen tapi rada ngebluk. Nah, sing anu sitok kuwi sapa kuwi jenenge? Sapa? Sing ngomong nih, Mang. Tompo. Lah iya ku lho, tompo kuwi yo ora pati cetha. Golek solusi ning kono rasa wis sampe bareng. Ora sampe. Ya yo Pak nyanti iki kok. Biar nyanti. Onteni kene ae si anu topo. Kena. Ngono yo kena mano, Pak. Lah yo tani kene sek. Kok menawa cetok Luwolo arep moto. luwolo medeni ya topo. Maju Jam scare. Ya maju ngono carane. Nyatu wong jam scare to iki. Wah, telung-wolo cek endi ngono ya. Saiki ngalas kebon ngono dhuwur ngono lho. Lolo. Aduh, Drawati. Drawati tenan nek karo tompo iki. Gacok ya lu. Lek kae ngono tompo. Duit tompo. Mau arep nyanti lho, Biar nyanyi kene dia. Kamu ya mek kelurahan ngono gitu. Ya Allah. Ambek yo nyapa bantu wong tuwa eno ora iso to. Aku ngene iki arep golek solusi. Golek solusi. Saiki ngene. Tinimbang nganggur, ya ta? Rewang sama aku tak ngerit janjilan rewang sama aku enggak? Ayo. Rewang ya? Ya. Oke. Engko karo omong apa karo ngarit kan penak to. Heeh. Kepengin golek solusi ngono to. Heeh, engko karo ngarit oleh janjilan, kowe tak kandhani, insyaallah penak. Kan asine AC alami. AC alami. AC. Ngono AC alami. Sik. Emang garet ora to, Le? Coba ngarit lelek golek. Ya dile iki. Lelek diwan ora go wae. Bisa melu. Kene iki yo. Tidak apa-apa aku. Ayo to lele. Aduh men. Ora lelek ado, ayo lututno aku. Apa ki ning Mesir kono? Ora ayo tetno aku kene lho. Cedhek karekan sabar to lele. Ngene iki apa? Sampai watur lho. Aduh kok babat to. Ojo le ora pareng ngono kuwi. Kene lho, sing dilihat kene lho. Kene lho. Cedhek iki lho, kene iki lho. Mesir lek iki. Kene iki lho, ora ado lho iki lho. Iso apa ora koyo ngene? Iya dalane kok mek eram. Ora apa-apa lho, wong ning alas lho. Paman gua arep dianu gede topo. Ngene iki lho, bener sing tuwek-tuwek lho. Ojo lho sinom. Heeh, sing tuwek ngene iki. Wis tuwek ngene iki lho, sing wite dawa-dawa ngene iki. Jadi jagelan. Iki jenenge jagelan. Mosok kowe wong desa ya ora lele. Monggo, kayak ngene iki jenenge apa? Kon delok mawon kayak ngene. Kuwi jagelan. Lah iki. Iki Aku apa? Gusti Le, aku engko lho yo mek takoni. Iki apa? Iki apa? Sik Le, aku tak lari. Apa cok kabin aku. Ojo lho Le, ora pareng ngene iki yo semono to. Lewat ngono lho, iki lho. Bawa dewa. Iki lho seketeng iki lho, iki lho. Babat to? Kok bujut ngene terus kok potol ngene. Apa? Ngene lho Le. penak. Carane. Iso ora to? Icul lek ngono. Yo ngetae ora iso. Nyatu tak gedene semono lek di warai nyambut gawe ora dimintek. Ngene lho. Yo wis dolan-dolan wae ora iso. Cuk, karo. Ya ngono lho, kowe mangan. Lah iya. Lah iki dolan. maksudnya dolan ke kan kowe ora nyambut gawe rene. Gek kowe mang lho perlune nusul aku sampai aku epek janjilan kok tutne iki
kowe iki mang arep perlu apa? Golek solar. Golek solusi. Solasine lho ning toko. Solusi. Oh, Solusi kok anu nek anu so de enek masalah apa? anu iki mangke engko lha iki to ngejak kaitan iki to kuwi Iya arep enek masalah apa? kemang yo lah golek solusi kanggo redek Di sapa? dikepek Terus jebano ning dikepek iki padoni heeh. Kan nyatu. yo kan jarak Iya. Lah kowe yo ngono. dikepek nesu Lah wong terus tuwek. koprese iki mang tak guyu tak tinggal ngayu terus tak Le, lah wong tuwek iki dijarak lho, Le. Wong tuwek iki yo dijaraki ben nesu. ya terus sama ki medun nang gon kono mang ngenteni sampean Lah iya. Dek terus arep ngomong apa? mbah bingung Solusine soalnya apa? Bingung mergo mumet. lah iya Lek mumet arep ngomongnya apa ya bingung. Ngene, aja bingung. Pikiran. Lah kowe sampe Lah yo mumet ku kon mikir piye ngono. ini lho, kowe sampe goleki aku ning alas. Takon kriwangi yo ora iso. Terus kowe iki arep ngomong apa? Ngono lho. Ngomong bo Astagfirullahaladzim. Terus piye lah kowe arep ngekeki pengarahan lek kowe ora duwe kata-kata sing sajek ora penak ning atimu apa. Terus piye lah kowe arep dretrehne, he? moro ae Wis moro wis cukup. Saiki ngene ae. Wah, Ora penake atimu kuwi soal apa? soal apa iki soal anu Piye? Omong lho. pacar. Sak oh hello rai kowe galengan Yo aja ngono le ora oleh. Soal pacar. Kowe wis iso pacaran. Aku enggak tahu, aku lupa. Aku mumet. Astagfirullah. Aku setengah rolas yo to. Enggak sih, kowe mang kan ngomong kene mang soal pacar. Terus pacare nyapo? ya mbah Iki. Lah iya ya iki lho. iki saurono dek ada tok Sawono, jeleke kowe mang ora penak atimu soal pacar. Pacarmu ki nyang opo kowe dikapakne? Aku ora ada apa-apane, pacar godol wong. Oh dikondol wong. Kek pacarmu ki gelem. nyapu ra gelem Gelem ah. Ngene lho le kae ya. kowe galengan Pacar kuwi lek pacarmu ki gelem digawa wong liya, berarti nyang awakmu ki ora sayang. Wis aja dipikiri. Lek jeneng pacar ki kan yo pacarke tempat mengincar calon jodoh lek sik pacarane ora apik kuwi yo alhamdulillah kowe mundurkan diri cari yang baik. Ngono lho, sabar. Piye? Ya aja ngono lho, ada perkara pacar digawa wong. Ya. Kowe alhamdulillah oh, kowe sak dadi pacarmu wis gelem digondol. Lah besok lek mbok rapi terus jadi bojomu tinggal selingkuh kowe kan malah soro. Iki lho tidak ngomong lho, iso ngleting. Terus pikiranmu ra penak iki nyapo? iso mah Ngono ku mang. Ya perkara pacar digawa wong. MUMET. Makanya golek pacarke sing setia, sing yang kowe sayang tenan. Iku mati. Kowe iki yo Iku mati, Cuk. Anake ora iso. ora gelem lho malah koyo ngene iki terus piye Mati to, ora iso. Le? Wong gedang Eh, iku. bocah iki terus piye? apa lho? gelem wae iki Saiki ngene le yo. Dhisik cilik to to iki. Saiki ngene. Sareh kowe iki mumet mung perkara cah wedok, iya to? Cah wedok ki aja dipikiri banget. Lek soal pacar ki bukan apa-apa mek teman. Lek sik pacaran wis gelem selingkuh digawa wong ki kowe alhamdulillah mengundurkan diri dengan sareh, cari lain yang setia pada dirimu. Ngono lho. Wong soal wong wedok ae kok rewangi sampai koyo ngono to le. Ya wis ono aku arep Bocah lo lek diomongi lo silite lo sing didudohne Oh, ya iya Allah. iya. Terus piye to le? Lek wis sakjane sing mumetke sing iki apa kabeh? Dua-dua. ora plong Dua-duanya mumet. yes anu aku arep Sampai no. dolanan Sakaremu lek ra direwangi ya sekono. Sing penting penak golek liyane. wah Perkara edan kudu anake kok rewangi koyo ngono. jalan ya ngeliram Aku pusing yo to, aku pusing aku mumet wis. Terus marimu piye to le? Ngombe aras kak. Durung kok Tolol ayo.
anu Bocah kon ngrewangi nyambut gawe ora gelem. Kon ngapa Jalan-jalan. eling. Wis gede kok iso koyo. Aku gak iso malah dijogot ora iso munggah ora iso munggah tok Kon rewang-rewang ora. mudar Mosok le ora mbok gawakne le lar mule. ayo gawakne apa lho Iki lho. iki lho apa Kok yo nakal temen to dadi bocah. gawanan dhewe ya Ayo lek ngurusi perkara cah wedoke sampe aku Dadah. pusing aku setengah rolas wis dadah ya wis kok sak karepmu sing lego bahagia selalu. ya Aja diburu sing ra setia. Wes nek matur wis ngono gek wes. Aja nakal. dijake to iki Ya Allah, jangan. Aduh. Aku kecepet iki lho. piye Amban kuwi terus tampak nopo. Nah, iki mleken nang kene wae stop.